Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadrati abai wa mati wa dzurriyyati wa ikhwa minan nabiyina wal mursalin mata min sunan sunan wa fahriyah wa bilatiha wa yusnu syaikhilkum sunan Syekh Abdul Qadir Jailani wa sunan Syekh An-Nawawi radhiyallahu anhum sunan abaina wa babaina wa ummatina wa ammatina wa masyayikhina wa jami'al muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahlan khususan khasatan ila ruhi Romoke ya Cimba Abdul Karim Rong Cimba kita lan Cimba Masari wal Masai Ma'ahad Pondok Pesantren Nurul Boyo wa usulihim wa furu'im wa azwajim wa dzurriyyatin khususan khasatan ila ruhi ahli kubur kulal banjus Allah ghafar lahum ma khataya wa dzunubahum annallaha yuri tarajul fil jannah ya Allah. Ya Allah, khususun khususun ila ruhi Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya Allah, khususun ila ahlina wa ahlikum wa azwajina wa azwajikum wa auladana wa ahlikum wa dzurriyyatina wa dzurriyyatikum wa usulihim wa furim wa azwajihim wa dzurriyyatihim bi barakati manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Watan halulan sok-sokan. Maksudnya gerojok. Watan halulan sok-sokan. Watan halulan sok-sokan min hadiratil qudsi. Saking payonan kang suci. Minal hadrati saking payonan al-qudsi kang suci. Al-qudsi kang suci apa suhubul fuyudatil ilahiyati. Apa suhubul fuyudati pira-pira keloberan kang kaya banyune mendung. Pira-pira keloberan kang kaya banyune mendung. Kang kaya banyune mendung. Al-ilahiyati kang basa pangeran. Al-ilahiyati kang basa pangeran. Wa fassaltuhu lan misai ing iki kitab ki. Wa fassaltu lan misai ing iki kitab biwasa yuta kelawan pira-pira kalimat kang nengah-nengai. Kelawan pira-pira kalimah kang nengah-nengai. Kelawan pira-pira kalimah kang nengah-nengai min la'alit taradi saking pira-pira intene nyuwunaken ridho. Saking pira-pira intene nyuwunaken ridho. Anhu saking Syekh niku Syekh Abdul Qadir nggih. Saking Kanjeng Syekh berarti Syekh Abdul Qadir. Rujukane ampun supi. Wa talabil imdadi. Lan nyuprih pitulung nyuwun pertolongan bi asrori kelawan pira-pira rahasiane Kanjeng Syekh ataupun sirrine Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Istimewa. Jadi tujuan ini memang nyuwun sirroh keistimewaan rahasinipun Kanjeng Syekh supaya saged nurunaken rahmatipun Gusti Allah. Falyadhar nuli becik banteraken. Nuli becik banteraken. Bidikrihi kelawan nutur. Bidikrihi kelawan nutur tarodi. Maksudnya kita rodi ridho. Al-hadir sapa al-hadiruna pira-pira wong kang hadir. Sapa al-hadiruna pira-pira wong kang hadir. Inda bulughil qari'i ing dalem tumekane wong kang maca. Ing dalem tumekane wong kang maca. Ilaihiha maring wasaiton piwasaiton ilaiha maring
wasaita fi akhbarihi ing dalem critane Kanjeng Syekh. Ilaiha maring wasaita niku lho, biwasaiti fil akhbarihi ing dalem cinaritane Kanjeng Syekh. Dados memang pengharapan Kiai Musonef ini menukil dari beberapa kitab yang memang dinukil dari karanganipun para min auliyaillah kados dene Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Beliau-beliau niku adalah orang-orang yang paling suka ataupun memang betul-betul dekat dengan Allah Subhanahu wa taala karena beliau-beliau jelas kewaliannya. Jelas dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan nukil-nukilan rahasia-rahasia ini beliau juga menukil ataupun dengan sedikit cerita-cerita ini dikumpulkan menjadi satu, terutama menjelaskan tentang ceritanipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani dengan tujuan memang untuk mengharapkan rahmat, untuk mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, untuk mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang hadir, bagi orang-orang yang teko wates ngeten iki. Niki Kanjeng Syekh niku pirsa. Beliau niku nek didemeni, nek dicintai niku pirsa. Nyuwun sewu. Kados panjenengan batin kalit yang sepah. Kados panjenengan ngerti batin nggih. Batin niku karo guru misalkan. Karo tiyang sepah. Niku nek ana apa-apane murid, nek ana apa-apane anak, mungkin wong tuwa. Niku mesti krasa. Gak isok munafik wong batin iku ora isok munafik. Nek misalkan sing dibatin iku kraos. Jenengan cinta kalih Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau niku pirsa. Nek mboten nate cinta gak duwe gak kenal blas karo para kekasih Gusti Allah, gak kenal blas karo Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Ya mana mungkin beliau itu bisa mengenal panjenengan. Contoh semisal panjenengan niku ngalami saking cintane nanggone wong tuwa, andai kata ana apa-apa nanggone anak delok, sing paling krasa dhisik wong tuwa, terutama ibu. Maka ibu niku sifat rahimnya itu sangat dalam karena yang mengandung. Makanya rahim ini kasih sayangnya sangat dalam sekali. Sehingga nek ana apa-apane anak, sumpeki anak ataupun ana cilokone anak, ibu sing krasa. Bolak-balik sampean kakek nonton sinetron nek ana apa-apane nang anak, ceblok piringi, ceblok gelase. Ana apa iki anak? Ati kok ndredeg krasa. Mangkane donga sing paling mujarab, tirakat riyadhah sing paling mujarab adalah orang tua, terutama ibu. Kados pundi? Kados dene ibunipun Mbah Makhrus Ali Lirboyo. Romoye Makhrus Ali niku siyen jamane mondok terkenal masih dikatakan isih arek, dados isih kalah pinter karo derek-dereke. Ketika mulih ditakoni nahwu dikon niku isih kalah pinter isit. Ibu-ibu watin karo Mbah Makhrus. Cinarita niku akhire ngeten. Saking sakene ibu akhire diriyadhoi, dipasang. Mbah Makhrus niku diposoi. Pas waktu poso niku dari duduk dahar nasi. Tapi dahar godhong puhung. Ngerti godhong puhung? Nek disayur isi ijo, nek sampean milih sing dukur-dukur, sing empuk-empuk niku lak yo enak. Tapi niku sing didahar adalah godhong puhung sing garing. Matur tenggene Gusti Allah, ya Allah Gusti, kula niki ora bakal mantun-mantun mandeg-mandeg kula niki dahar godhong puhung niki kecuali anak kula dados tiyang alim alama.
Mbah Makhruf sik senengane main bola, sik seneng koyo sampean, wae ngaji ndelok bola sik seneng. Mbah Makhruf sik seneng main bola waktu itu zaman mondok niku. Akhirnya karena riyadhahnya ibu dengan uh, apa namanya? Dengan ketangguhan orang tua mendoakan anaknya sehingga anaknya menjadi alim alamah, patutlah Mbah Makhruf menjadi panutan kita, menjadi orang yang ulama yang arif billah, ulama yang termasuk terkenal dengan kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, yo terkenal kondangi, terkenal jaduke, yo terkenal alimi, lengkap. Kados dene Imam Nawawi Al-Bantani sing riyadho iki ibu. Mangkane santri-santri putri itu yang paling penting nek kepingin duwe anak sing soleh ataupun solehah, ndak usah ngenteni sok. Saiki wis didongakno. Ya Allah Gusti, dadosaken kawula, keluarga kula sedaya dados tiyang sing sae. Diampuni dosa-dosane, dadosaken anak sing soleh solehah. Mugi-mugi kawula diparingi jodoh ingkang sae. Niku penting. Niki kula ijazahno ten jenengan karena biyen kula angsal ijazah niku saking guru kula di waktu kula tasik sekolah MTS, dereng mondok. Ini sing gurung rabi lho nggih, khusus sing gurung rabi. Nek sing rabi mandek, bahaya ini. Mboten mandek tapi ganti dungane. Soal dungane ngeten. Kula biyen donga Jawa mawon. Ya Allah Gusti, panjenengan paringi kawula nek sing lanang istri ingkang solehah ditambahi perempuan. Lho kok ana perempuane? Lah nek waria piye? Perempuan yang cantik, yang solehah, dunya lan akhirat, zahir batin. Enak kan? Ya tambah ono sing cantik, mungguhe sampean. Lah nek mungguhe wong liya akeh kok iku cantik bahaya iku gak kena ditinggal. Repot. Yes pokoke sing saling pengertian. Ojo biyen iku donga kula keliru. Klirune apa? Yang dia itu mencintai saya, menyayangi saya, mengerti saya. Dongaku egois. Betul-betul saya mendapatkan orang yang memang dia itu mencintai saya, menyayangi saya, mengerti saya. Tapi saya tidak mau mencintai, tidak mau mengerti, dan tidak mau kasih sayang padanya. Karena dongaku donga egois keliru. Kula mikir-mikir, loh, mriku nguber-nguber, njaluk temenan, ojo kondo sapa-sapa lho ya. Njaluk temenan. Tapi nopo? Tapi kula biasa mawon, nggih mboten seneng, mboten napa. Nggih biasa mawon. Akhirnya kula mikir, lanjane wong dongaku sing mencintai saya, menyayangi saya, itu egois. Ndak baik, itu bukan sakinah namanya. Tak duduhno yo, tak wanek-wanekno iki yo. Dadi ndungane piye? Ya Allah, panjenengan palingi kawula istri ingkang soleh. Nek sing wedok suami yang soleh. Nek perempuan wanita yang solehah. Dieling-eling. Cok sampai keliru. Bahaya nek keliru. Sing misalkan laki-laki perempuan yang cantik, yang solehah, yang baik dohiron wa batinan dunya lan akhirat, sing apik. Terus mantun-mantun dunge meneh sing kami bisa saling menyayangi, bisa saling mencintai. Niku dungane temenan tak dudono, ojo sampai keliru donga. Allah mesti ngijabahi, tapi sampean keliru dungane. Akhirnya tak rubah sakniki, sing saling mencintai ya Allah, sing saling menyayangi ya Allah, saling pengertian ya Allah. Donga sing apik. Akhirnya kula dados cinta, dados sayang. Nggih salus pengertian. Nek dene bojo kula niku kepegelen nyapu, nggih kula sing nyapu. Nek dene bojo kula niku korah-korane nglumpruk, wah bojo kula cepek, berarti kula sing korah-korah. Karena apa? Saling menutupi kekurangan. Iki doa sing apik, tak duduhno ya, tak wanek-wanekno ya. Soale kuwatir kula panjenengan mangke ndungone keliru. Dungane mesti kepingin sampean sing mencintai aku, menyayangi aku. Akhirnya kamen diuber-uber, diseneng-senengi tapi sampean gak seneng, bingung dhewe kan. Ya kan?
Mangkane akhirnya bertepuk sebelah tangan kan ndak enak, gak muni kan. Nah, mangkane iku jadi saling menyayangi. Begitu pula ketika kita cinta dumateng Gusti Kanjeng Nabi, cinta dumateng Gusti Kanjeng Syekh. Niki kita selalu tawasul, kita kirim Fatihah, kita kirim doa. Jangan kau kira kirim Fatihah itu pada orang yang sudah meninggal saja, akan tapi kirim doa itu juga diberikan kepada orang yang masih hidup bisa. Misalkan nek wis meninggal khususun ila ruhi, kalau misalkan yang masih hidup khususun ilah, ataupun gak penake ngomong nek misalkan apa Baisun ya Allah kula kirim hadiah Fatihah nek guru kula nyanjangi biyen Ustaz Masyudi Alwi nek nyanjangi kula ya Allah kula kirim hadiah Fatihah kula tujuaken dumateng kedua tiang sepah kula bapak niki ibu niki kakak kula niki adik kula niki tak sebutno kabeh nggih kalih murid-murid kula sedaya kalih masyarakat kula sedaya kali orang-orang yang tahu saya, kali orang-orang yang membenci saya, orang-orang yang suka kepada dongakno kabeh sing apik. Ini kudu apik, ojo sing seneng tok sampean dongakno, sing gak seneng gak sampean dongakno. Gusti Kanjeng Nabi niku mendoakan semua umatnya iku gak pilih-pilih. Selama menjadi umat Rasulullah didongakno. Wong sing ibadah didongakno, sing gak ibadah yo didongakno cek gelem ibadah. Allahumma ighfir lahum fa innahum la ya'lamun. Dijalukno ngapura kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Syekh juga mengikuti figur tindak lampaipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau itu juga termasuk masih ahlul bait, masih keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari nasab Sayyid Hasan. Nanti tak sebutkan di bawah ini, nanti akan disebutkan nasab-nasab beliau. Sampeyan kirim Fatihah rek. Yo nek isuk bar salat. Kirim hadiah Fatihah nang guru-gurune. Walaupun toh sampeyan gak tau donga nang aku yo ora apa-apa. Sementing aku tetep ndongakno nang sampeyan kabeh. Mangkane kula pirsa nek wonten napa-napa nang sampeyan kabeh. Ojo kondo sapa-sapa lho yo. Iki rahasia tapi tak wanek-wanekno. Niki penting. Sehingga ketika kita batin pada orang tua, batin kepada guru, batin kepada orang-orang yang soleh. Diajarno karo ulama nahdiyin kirim Fatihah kepada orang-orang pendahulu kita, ulama amilin, ulama solihin, para sahabat, para tabiin, Gusti Kanjeng Syekh Abdul Qadir, Gusti Kanjeng Syekh Nabi Muhammad SAW. Ini tujuannya supaya kita itu tetap sambung, bukan secara zahir, akan tapi nyambung secara batiniah. Sambung. Ta'alluq batiniyah, hubungan antara batin ke batin iki sambung. Banyak juga sekarang rek kadang gak ngakoni wong tuwane. Karena ruwe nek nang omah iku diuring-uring tok. Akhirnya koyok-koyok gak nganggep wong tuwane. Sebenarnya ndak ada orang tua yang tidak mencintai anaknya. Tapi dengan cara wawasan orang tua taune cara nuturi anak nggih ngoten niku. Dados sampean sing wis sekolah, dados sampean sing wis ngaji, kudu ngerti. Oh, jadi wong tuaku pemahaman sakmono, cara ngelingnone aku yo gawe bentak-bentak kaya ngono. Ndak apa-apa. Sing alus. Tetep kalau panjenengan menyayangi orang tua, tutur kata sopan dan santun, maka orang tua akan luluh hatinya. Gak usah mikir sampai njuk disangoni piro, diiro-iro dhewe ambek wong tuane sampean. Gak usah ngenteni njaluk. Mesti wae budal sekolah sampe disangoni gak tik njaluk. Nek dene gak disangoni yo njaluk. Tapi yakin wong tua mesti nyango. Iki penting. Karena batin. Kula niku ngrasakaken sanget biyen wong tua kula nek didik. Kadang kula duwe rasa iri koyo sampean. Zaman sik kula dereng mondok. Adik-adik kula mboten nate diobrak-obrak salat. Khusus Saiful diobrak-obrak salat, digepuki bareng. Kula mikir, iki piye wong tuaku? Adik gak dikon salat, aku dikon salat. Adik gak dikon ngaji, aku dikon ngaji. Iki piye wong tuaku? Ternyata setelah saya mondok di pesantren jauh dari keluarga, jauh dari orang tua, sehingga saya merasakan ya Allah Gusti, aku mondok niki nangis, adoh wong tua, adoh keluarga, terutama adoh sing dicintai.
yaiku tanggane. Kula mikir, karena posisi jauh seperti itu, koyok-koyok nopo rek? Koyok-koyok nopo? Koyok-koyok walaupun to sekitar ini ku kathah wong, kathah kanca-kanca tapi rumangsane sepi. Karena yang kita cinta itu ndak ada di sekeliling kita. Saya berpikir, demi Allah saya berpikir selama 3 hari 5 hari di pesantren. Saya mikir, ya Allah, iki rasanya kok sunyi. Padahal banyak sekitar itu teman-teman. Tapi merasa sepi. Saya pikir, andai kata saya dimasukkan di tiang lahat, masuk di dalam kubur, ndak ada family, ndak ada apapun, terus aku tambah koyo opo. Akhirnya saya berpikir, ya Allah bener, wong tua biyen sing ngobrak-ngobrak aku sholat, ngobrak-ngobrak aku ngaji. Walah ternyata wong tua iku paling sayang nang aku daripada nang adik-adikku. Saya harus berpikir seperti itu, berpikir yang positif. Saya bisa berpikir positif ketika uzlah, yakni dibawa di pondok pesantren. Sekarang sebelum sampean ketun, tak dudui dhisik. Saiki bendino kecukupan, mangan kecukupan. Wong tua sing mikir gara-gara mikir corona, sampean ra mikir corona. Mikir kebutuhan sampean ra mikir kebutuhan. Itu memang bukan tanggung jawab sampean. Yang diinginkan orang tua hanya satu, jenengan purun belajar. Hormatan geni tiang sepah. Saya hanya itu saja. Gak diri lapo-lapo. Terus dikepingin dadi anak sing mulya, anak sing sae, sing berguna. Yo kanggo keluargane awak dhewe, kanggo keluargane, yo kanggo masyarakate. Mesti kabeh ngoten niku. Niku sampean titeni. Sampean aka sadar, maka dari itu panjenengan ketika berangkat ngaji mesti diizini. Iku bentuk rasa cintane orang tua kepada panjenengan. Gak ngaji delok lak dobrak-obrak. Niki bong apa aku gak gelem ngaji dobrak-obrak. Loh, karena cintane wong tua. Nek sampean nyikapi dengan pikiran yang jelek, maka dikirani wong tua benci. Lah adik gak diobrak-obrak, cacak gak diobrak-obrak, aku kok sing diobrak-obrak karena cinta tenggene jenengan. Niki akan sadar. Ketika kita mahabbah dengan selalu tawasul kepada para kekasih Allah. Niki nek Syekh Ja'far niki nulis ini dengan tujuan guys, cari keberkahan. Baik yang qori, yang membaca, yang menulis ataupun yang membaca, baik orang yang mempelajarinya supaya mendapatkan keberkahan itu. Supaya tahu figur ataupun sejarah ataupun manakib-manakibnya para aulia. Ini supaya bisa dicontoh oleh kita semuanya ini. Ngoten niku. Niki buktine ngoten niku. Akhirnya sampean sambung, akhirnya Kanjeng Syekh nggih nyambung. Sampean tawasul karo wong tua, hadiah Fatihah karo guru karo wong tua. Ya guru karo wong tua nggih tetep nyambung. Sayang kali sampean. Sayang itu bukan semuanya harus keturutan. Iki salah pemikiran. Biasanya arek-arek niku mikir, nek jenenge wong tua sayang, nek kene kepin apa-apa dituruti. Tidak. Titenono ya omonganku ya. Orang itu bisa dianggap dewasa. Dia itu karena belajar dengan kekurangan. Belajar dengan kesalahan. Titenono omonganku. Wong suwe dewasane, suwe pengertiane, nek bendinane keturutan. Nek bendinane selalu dimanjakan. Titenono omonganku. Sampai uripi dimanjakno, arep ono ngene, gak tahu ono apa? Misalkan nih, contoh sederhana nih sampai bendino moro-moro sarapan wis ono, moro-moro unjukan wis ono, sangu wis ono, kabeh wis ono. Sampeyan nggak pernah akan berpikir itu. Ketika di antara makan sarapan ndak ada, minuman ndak ada, sangu nggak ono, pasti sampeyan akan ikut memikirkan. Betul nggak? Ketika sampeyan berpikir itu, ya Allah, betul, wong tuaku rekoso golek duit. Wong tuaku rekoso golek pangan. Wah, berarti aku tuh nyambut gawe keliru. Wong tuane niku kepingine teng jenengan nopo. Ojo rekoso, ojo susah, ojo soro kaya aku.
Mangkane nak aku gak patek pinter, aku ora iso ngaji, aku ora sekolah ora nutut. Aku kepingin sampean sekolah nutut, ngajine nutut. Nek iso di pesantren belajar ilmu agama yang baik. Sampean cek saged, cek gak koyo aku nasibe. Ngoten niku. Karepe wong tua sae ngoten niku. Gak ana cintane wong iso ngaji niku. Klelet-klelet. Kelaparan boten wonten. Engko nek tak critakno meneh dikira sombong maneh. Wis talah yakin kula biyen nek dituturi kali kiai kula mesti ngoten niku. Wong buktine kula nggih mboten nate ten sabit, wong jenenge gak duwe sawah. Wong buktine aku ya ora tau dodolan nang pasar, jenenge gak duwe bedak nang pasar. Tapi didik-didik gak duwe sawah tapi melok panen. Gak duwe pasar tapi iso tuku apa sing diingino sing ana nang pasar. Karena napa? Gelem mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai diteni niku. Percaya. Semakin kau cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta dumateng kekasih Allah kados Wali Sultan Syekh Abdul Qadir Jailani, wis talah gak bakar telantar. Sae terus, enak terus, ayem terus atine. Tentrem terus, sakinah. Iku sampeyan titeni. Mangkane kula pesen apa-apa arep ngaji, arep napa kemawon, ojo sampai ninggalno tawasul. Kirim Fatihah saisone dengan cara bahasa Arab monggo nek saged. Bahasa Inggris yo ndak apa-apa nek rodok gaya. Nek misalkan bahasa Jawa memang itu bahasa kita. Kan begitu. Pun ndak apa-apa. Allah Maha mengetahui. Wasamituhu lan ngarani ing iki kitab. Sing dinukil niku wasamituhu lan ngarani ing iki kitab bil jainil dani. Kelawan niku aran al jainil dani. Kitab ini nggih. Fi dzikri nubdatin ing dalem nutur bagian kidik ing dalem nutur bagian kidik kitab Lujaini Dani niku jelasno nutur tentang nubdatin apa sing sedikit dari min manaqibil qutbi saking pira-pira kebagusane wali kutub. Saking pira-pira kebagusane wali kutub. Saking pira-pira kebagusane wali kutub. Ar-Rabbani kang basa pangeran. Wali kutub niku dadi jelasno tentang kitab Lujanir Rabbani niki jelasaken tentang masalah keistimewaan dari atau manakib-manakibnya wali kutub. Sinten niku rupane Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an. Amin. Fa'aqul mongko ngucap sapa ingsun. Fa'aqul mongko ngucap sapa ingsun huwa ngucap pripun? Huwa Syekhul Kamil ing wa Syekhul Kamil ila akhirih. Huwa utawi Syekh Abdul Qadir nggih. Huwa utawi Kanjeng Syekh Abdul Qadir jenengan wis gawe rujukan kan. Huwa utawi Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani iku Syekhun Syekh Al-Kamilu kang sempurna. Seorang ulama yang sempurna. Terus lanjutannya napa yuk? Wal jihbidiyu nggih. Kang ahli bedakaken salah bener. Kang ahli bedakaken salah bener. Kang ahli bedakaken salah bener. Beliau niku samping personi. Secara syariat niku nggih ngalim iso bedakno tenanan secara syariat, secara hakikat bukti jelas gaib nggih saged bedakaken betul. Ini yang gaib, ini yang dohir, baik ini yang dohir maupun yang isim domir, tahu semuanya beliau Kanjeng Syekh.
paling lengkap. Makanya dikatakan Asy-Syaikh Al-Kamil. Ngoten niku. Masalah syirri, rahasia Gusti Allah, pirsa. Masalah syariat tentang kehidupan keagamaan di masyarakat, tahu, memahami banget Syekh Abdul Qadir niku. Mondoke yo katek, pengamalane yo luar biasa. Dan riyadhahnya bukan main. Dan ahli zikir, ahli taqarrub kepada Allah. Istimewa lengkap pol, makanya Asy-Syaikhul Kamil. Al-Wasilu wasil niku apa? Lantaraaken, kang lantaraaken ai ilallah. Ditulis ai ilallah. Maksudnya lantaraaken maksudnya usul, nggih. Usul niku pun sampai tekok nang Gusti Allah. Kang wusul itu saged bisa piwulah kang wusul ing ai ilallahi, tegese wusul dumateng Gusti Allah Subhanahu. Kan wingi roh wusul nggih. Tawasul perantara usul wis tekan. Dzul maqamatil aliyati kang anduweni pira-pira derajat kang luhur. Ataupun gini, dzul maqamati kang anduweni piro-piro derajat al-aliyati kang luhur. Derajate wis mentok-tok istimewa. Asyarifati kang mulya. Asyarifati kang mulya wal aqdamilan piro-piro wal aqdamilan piro-piro delamaan. Ar-rasikhati kang mancep. Ar-rasikhati kang mancep wa tamakkunilan tetep attami kang sempurna wal ahwali lan anduweni pira-pira tingkah wal ahwali lan anduweni pira-pira tingkah al munifati kang unggul al-munifati kang unggul wal kamalati lan pira-pira sampurna asyamikhati kang luhur al-qutbu kang dadi wali kutub ar-rabbani kang bangsa pangeran. Ya kutbir rabbani berarti dadi wali kutubi pangeran. Wan nurulan cahaya asati'u kang mencorong al-burhaniyu kang bangsa pertelo jelas pancaran keistimewaan, kehaibayan, apa mesti kewibawaan. Beliau niku memang termasuk mempunyai wusul dumateng Allah. Istilahnya apa? Bisa dekat sekali dengan Allah. Jadi betul-betul ruh ilmu hakikat makrifati sejatine urip Kanjeng Syekh niki. Termasuk juga mempunyai maqamal aliyah, derajat yang sangat tinggi di mata kekasih-kekasih Allah. Niki maksudnya selain Rasulullah nggih, jelas iki. Dadi tarafnya itu di bawah Rasulullah. Derajat ini memang tinggi banget. Kemudian beliau niku mempunyai keistiqomahan yang luar biasa. Kemudian berbudi luhur, yus dermawan, yo ahli nopo, torekoh, ahli mendekatkan diri kepada Allah, mempunyai cahaya kewibawaan yang luar biasa, mempunyai pancaran yang istimewa. Sami kali koyok dene sing diajarkan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wong duwe masalah, ana wong susah. Nek Gusti Kanjeng Nabi kan wong arep nanggone Gusti Kanjeng Nabi isik adoh kurang sak kilo ae wis masalah wis tuntas.
Jadi figur-figur itu, ilmu-ilmu itu juga dipegang oleh Kanjeng Syekh. Wong duwe masalah pejabat sing duwe masalah opo ae, nek arep sowan nang gone Kanjeng Syekh, niku wis beres kabeh masalah itu. Jadi ulama-ulama warasatul anbiya yang dekat dengan kekasih Allah, menjadi kekasih Allah maksudnya, itu juga mempunyai keistimewaan yang sama. Mangkane gak ono rek tamune kiai niku wong gawa seneng, gak ono. Titeno omonganku. Mesti sing moro mesti gawa masalah. Tapi kiai itu bukan membuat masalah tapi menyelesaikan masalah. Karena Gusti Kanjeng Nabi niku tamune kabeh ya wong masalah. Kanjeng Syekh gak ono tamune nggo seneng, nggo masalah kabeh. Walaupun toh gawa kula tapi mau dituturi masalah. Kabeh niku tuturi masalah tapi diselesaikan masalah iki termasuk warasatul anbiya. Kanjeng Syekh niku nate didatangi pejabat. Digawakno buah yaiku buah napa namine niku buah apel. Buah apel niku disuguhno diparingaken Kanjeng Syekh kali Kanjeng Syekh napa? Disuguhaken malih. Wong ulama ngoten niku. Duwene apa sak duwene ya diparingno. Nek gelem teko lho ya, nek sampean gak gelem teko ya apa le maringno mosok dipaketno. Lah diparingaken ten kene tamu niku lucu. Monggo didahar kali Kanjeng Syekh ngoten dipun narakaken. Nggih. Bareng dipupas, dibuka. Mriku nggih ngupas padha ae nggih jagongan cangkruan ngopi-ngopi bareng bahasa kasare cangkruan santai mawon. Lah sing dibuka Kanjeng Syekh niku lho apik resik-resik. Bareng sing dibuka kali pejabat niku dibuka bosok. Pasar tuku nek arep disowakno nang kiai nek gak spesial kan ya malu. Dibuka apel bosok. Dibuka maneh bosok. Dibuka maneh tambah nemen bosoke. Kanjeng Syekh tabasum. Senyum mau. Sampai bingung pisinan pejabat itu pisinan. Akhirnya karo Kanjeng Syekh malu. Ngapunten ya Syekh, kula niki wau sebenarnya nggih mboten kok mbedakaken sing awon-awon ngeten iki mboten. Kula sing sae-sae kok nek kesinge apik mulus. Apik gak ono ulere kesinge, jerone bosok. Maksudipun napa? Jare Kanjeng Syekh. Ngerti ya, berarti sebenarnya niku duduk buahe sing bosok. Bahasa eleke pancen manah panjenengan sing bosok. Atimu sing bosok. Bahasa eleke ngomongi ngono. Nek dadi aku kuncene atimu bosok, nek Kanjeng Syekh mboten ngoten nuture. Akhirnya dibuka akan kare Kanjeng Syekh nggih sae. Tapi nek sing buka pejabat itu bosok. Karena mata penjarihanmu bendinone niku ya perkara sing ikhtilat campur karo perkara sing haram. Ngoten niku. Niki salah satu min karomatil aulia al-qutbir robani Asy-Syaikh Qadir Jailani. Koyok ngoten niku. Mangkane ulama niku pirsa nek ana arek sing atine bosok. Sing pikirane ruwet roh. Karena termasuk mendapatkan warisan dari Rasulullah, yakni mau menyebarkan ilmu syariat, ilmu agamanya Allah wa kholisidin. Jadi sampeyan ndak usah ngumpul. Jadi poro wali-wali Gusti Allah pun biasa. Karena torekoh robbani dekati kali Gusti Allah niku sae. Nyuwun sewu sedikit kula contohaken. Kados jenis Romo Kiai Haji Abdul Karim, muassis Pondok Pesantren Lirboyo. Nek ningali manakipun beliau, sejarahipun beliau, niku mboten natih tutur-tutur kata. Makanya Kiai Lirboyo niku mboten ahli podium. Nggih ngaji ngeten, kedampar ngaji ngoten. Tapi dekatnya dengan Allah luar biasa. Cerita ini masyhur sekali, Bayu Abdul Karim nek dalu mboten nate tilem. Sampai putune tanglet lan opo sih Mbah kok mboten nate tilem. Ya opo nak jare jawabane Bunyai.
Ya apa nak nek isok turu. Lah wong nanggung santri-santri sakmono kae. Njalukno ngapura nang santri-santri sakmono katahe, ngriyatoi santri-santri sakmono katahe. Lah sing tareka sing gurung kula kuat niku napa? Nek dene santri-santri niku mangan daging, kula mangan tempe. Kabeh mangan tempe, aku gak mangan lawuh. Kabeh gawe sayur, aku gak gawe sayur. Dados krasakaken ngoten niku. Mbah Abdul Karim niku nek kepingin mangan tahu, gak wani mangan tahu. Nek pengin mangan tempe, mboten wonten mangan tempe, ngekang nafsu. Nek kene, wah iki cocok ya apa meneh prasmanan, diratakno pisan. Nek isin ora keduman. Nah, los. Kan gitu. Ya Abdul Karim ngoten niku. Hebatnya karena di Lirboyo itu nama desa. Di Lirboyo itu tempat yang terkenal dengan maksiat. Tempatnya orang jahil. Penggaweane main, penggaweane judi, penggaweane minum-minuman biasa. Hebatnya dilewati karo Ye Abdul Karim dilewati tok nggih. Waktu adzan dilewati tok. Disopo? Monggo. Mek disenyumi tok, guru ngomong disenyumi tok. Ambek disenyumi tok terus mantun nglampah ten ngene masjid. Lho ngoten tok atine niku langsung grodhok. Atine langsung wedi. Ngomong yo napa? Rek, wis ta rek. Ayo nanti ringkasi, izin karo Ya Abdul Karim wis. Ayo wis. Izin karo Ya Abdul Karim. Langsung napa ten? Langsung ten ngene napa? Melok-melok nang masjid. Gadek tutur karena mempunyai toreko roban dekat dengan Allah Subhanahu wa taala jadi disawang karo ulama tok atine disambungno tek nanggone wong sing disawang niku wong wis melok katut dadi apik katut dadi seneng karena napa saking cintane dumateng Gusti Allah mangkane nek hormat karo ulama niku istimewane koyo ngoten niku. Tempat yang pernah diduduki habaib, tempat yang pernah diduduki ulama, orang-orang yang dekat dengan Allah, niku mesti berkah. Iku mesti berkah. Sing perkara gak apik dadi apik. Diceritakan Nabiullah Khidir alaihi salam termasuk salah satu guru torekoh atau guru spiritualnya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Nabiullah Khidir alaihissalam sampai saat ini nggih wonten. Setiap habis dilangkai beliau, sing maune rumput kering langsung metu hijau. Berkahnya nampak. Mboten kakan dalil nyuplik tambah wong tambah rembuk. Mboten. Karena napa? Kurang dekat dengan Allah. Lah kados Kanjeng Syekh nggih, ahli ilmu syariat, ahli ilmu turuk, ahli torekoh juga termasuk ahli dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kuncinya nopo? Nggih tetep nek sedikit punya ilmu pun kalau bisa seharusnya kita amalkan. Cek cedek kali Gusti Allah. Walaupun gesok dalil, tapi nek wong kepethuk sampean niku rasane langsung kepingin melok ibadah. Rasane kepingin melok ngaji. Wis ngoten niku tok. Syekh Abdul Karim ngoten nate ngomong sing aneh-aneh. Akhire kabeh kepingin melok nopo? Jamaah. Bin melok ngaji. Ya Abdul Karim napa ngaji kitab gede-gede awal-awal boten nggih ahli batak sami mawon ngajaraken Quran. Didik-didik ngoten niku. Jadi jangan kira langsung kitab gede. Sekiranya wonge ambek kitabe gede kitabe boten. Boten. Sederhana sementing saged ngamalaken istiqomah. Kados niki al-mutamakin ta'atami. Beliau Kanjeng Syekh niku saged sempurna yakni bisa istiqomah yang sempurna. Akhirnya muncul karumah sing istimewa kados ngoten niku wae. Wan nuru asati al burhan. Mempunyai cahaya yang betul-betul jelas nampak. Wal haikalulan napa niku bentuk. As-somadaniyu kang den butuhi makhluk kang den butuhi makhluk wal ghausulan pitulunge
lan pitulunge An-Nurani kang napa jenenge dijuluki An-Nurani. Maksudnya dua cahaya niku maksudnya memang guru di antara guru manusia dan juga jin. Niki Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Nanti tak terangkan. Wa huwa siapa dia? Wa huwa utawi Kanjeng Syekh iku Abu Muhammad. Jenenge Kanjeng Syekh Abdul Qadir nggih. Wa huwa utawi Kanjeng Syekh Abdul Qadir iku Abu Muhammad Abdul Qadir Al-Jailani. Abu Muhammad Abdul Qadir Al-Jailani Ibnu Abi Sholeh, putra Kiai Soleh bin Musa, putra dari Kiai Musa atau kang dadi anak lanangi Musa. Iku maklum mawon. Nama niku nggih wa Abu Muhammad Abdul Qadir Al-Jailani Ibnu Abi Sholeh bin Musa bin Jaki Dausat. Ada yang mengatakan bukan Jaki Dausat, akan ada yang mengatakan Kil, pendapat yang mengatakan Janka Dausat. Ibni Abi Abdillah bin Yahya Az-Zahidi Ibni Muhammad bin Dawud bin Musa bin Abdillah Al-Mahdi Ibni Al-Hasan Al-Musanna Ibni Al-Hasan As-Shibli Ibni Ali bin Abi Thalib wa Ibni Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanati Kanjeng Syekh. Berarti tekok pundi? Ibni Hasan Al-Basti. Tekok Said Hasan. Said Hasan itu dados putrane Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, termasuk juga Said Hasan itu menjadi putra dari Sayyidah Fatimah Az-Zahra Il-Batul binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keturunannya tekok Said Hasan, putra pertama dari Sayyidina Ali kalian Sayyidah Fatimah. Habaib yang ada di kita banyak sekali dari Said Husain. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani niku abahnya tadi siapa? Kiai Soleh. Niku ket alit nggih pun sedo. Maksudnya itu dalam kandungan ibunya Kanjeng Syekh niku pun ditinggal apa meninggal napa? Abahnya nggih pun meninggal kados dene Kanjeng Nabi. Isik di masa kandungan ditinggal oleh ayahnya juga sama. Dan tapi Kanjeng Syekh abaipun Syekh Soleh niku duwe titipan sangu kedik. Diwasiat nonton gene ibuke. Pas waktu sakit parah berpesan kepada istrinya, ini ada sedikit harta, ini nanti kasihkan kepada anak saya ketika saya sudah dewasa. Nek wis gede, ketika anak saya sudah dewasa. Untuk tolabul ilmi. Loh, wis siap nafakoi kanggo mondok. Kanggo golek ilmu, disiapno karo bapake. Sampai sudah meninggal dunia, Syekh Abdul Qadir mulai main-main yo menggembala kambing juga. Sami kados dene Gusti Kanjeng Nabi. Masa kecilnya ya susah senengi nggih wonten mawon wong manusia. Dilalai hebatnya Syekh iku Kanjeng Syekh Abdul Qadir pun arif billah, dari kecil itu punya keistimewaan. Waktu niku Kanjeng Syekh pas waktu mengembala kambing, sing hebatnya apa? Ono sodagar, biasa wong biyen numpak unta, kuduk numpak unta jalan. Ketok sodagar, mesti ngaplung wasno ae. Bukan kepingin sogeh koyo sodagar niku mboten. Karena sodagar itu berjalan menuju kota Makkah Al-Maghribi. Marah kulon menuju ke Makkah itu ya berdagang sambil berangkat haji. Kanjeng Syekh niku pirsa. Sodagar lewat iku Kanjeng Syekh niku pirsa. Ketika Kanjeng Syekh ndangak munggah ndukur jelek ketok Baitullah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Pun pirsa. Masih mengembala kambing pun arif billah.
Nangis Kanjeng Syekh. Pingine apa? Kepengin berangkat ten Mekah thalabul ilmi. Mondok. Akhirnya nangis melayu ten ibuke, nangis. Bu, izinkan kami untuk mondok. Saya melihat orang itu aku tak bareng yo. Melok-melok saudagar-saudagar iku melok bareng napa? Bareng. Ya mesti rombongan iku menuju ke Mekah, aku kepin golek ilmu. Apa kata ibu? Langsung ibu merundukkan kepalanya. Kemudian ibu itu menangis. Ya biasa rek manusiawi, nek anake mondok, nek anake ngaji, ditinggal adoh merantau. Ibu ya sedih. Tapi dengan kegagahan ibu demi kebaikan anak, hai anakku, ternyata sampean sudah dewasa. Ternyata sampean sudah bisa membedakan ini perkara yang baik dan perkara yang buruk. Memang seharusnya nak sampean wis wayahe thalabul ilmi, sampean wis gede. Nangis ibuke. Wong ibuke rondo ijen. Dengan gigihnya Syekh Abdul Qadir kepingin mencari ilmu. Nangis. Akhirnya semangat ngoten niku. Ya enggak apa-apa nak. Memang wajib anak karena ini adalah wasiat dari ayahmu. Iki ono titipan teko ayahmu di zaman aku masih mengandungmu. Langsung njupuk harta. Dadi sekantong niku. Kantong iki sine dhuwit biyen dirham iku ya rupa emas. Digawakno. Wis nak berangkat to, melok ubren apa saudagar mang. Ubren. Digawakno niku. Jari ibuke. Ya dipeluk. Ya biasa. Sedih sekali. Dalam kemanusiaan sedih. Tapi kalau kita sedih dengan kebodohan itu keliru. Orang mencari ilmu itu karena demi masa baiknya dia, demi masa depan dia. Wawasan ilmu. Yo nak berangkat golek ilmu tak redani. Ora usah mikir ibu nang kene siap. Wis sembarang kalir wis ditoto karo Gusti Allah. Gak ono citane mondokno anak melarat. Justru wong tuane sing melarat dadi cogeh. Dengan catatan anak itu betul-betul sungguh-sungguh mencari ilmu. Titeno omonganku. Koncoku iku uripe golek kayu wong tuane ten gene Pacitan. Soro. Areke mondoke tekun, serius. Dadak sugih sampe dadi lurah. Wong golek kayu sampe dadi lurah. Anake gak wani mulih. Gak wani ngebotno wong tuane, gak wani mbujuki wong tuane. Dene dikirim ya diterima, nek gak diterima ya menengae. Nek sampean ya ngobrak-ngobrak rego kitab 7.000 ngakune 70.000. Ya sesuai dengan pengalaman masing-masing. Manten ngoten. Dari sinilah Kanjeng Syekh Abdul Qadir berangkat nguber saudagar sing menuju ke kota Makkah. Karena roh Syekh Abdul Qadir rombongan mlaku iku arep mlaku nang ndi? Ternyata di sawang dutuno ten gene langit, ternyata menuju ke kota Makkah karena melihat Ka'bah Baitullah niku wae. Arep berangkat haji bareng Kanjeng Syekh Abdul Qadir jalan-jalan mlaku niku bareng. Setelah ikut berjalan di situ, pesene ibu siji nak, pesene ibu siji sing temen. Nomor loro sing jujur karo sapa wae. Karo sapa wae ora gak mek ngomong jujur karo gurumu. Gak mek karo gurumu tok, jujur karo sapa wae. Nek jare sampean saiki jujur sakniki yo jujur ajur Ustaz. Oh yo gak iso. Akhirnya Kanjeng Syekh niku berangkat melok saudagar mau cerita di kisah ini nanti siapa? Di tengah perjalanan dirampok kan. Di perjalanan itu dirampok. Ono wong 7 sing rampok. Nyegat. Kabeh dirampasi kabeh. Ono arek cilik. Arek cilik, Sobi. Wah apa? Dijawab. Yo dijupukno nang jubahe Kanjeng Syekh, dijupukno. Niki titipan sange ibu kula damel golek dituturno. Dengan kejujuran Syekh Abdul Qadir Jailani, penjahat langsung tersentuh hati ini. Loh, kon kok malah jujur? Tak takon mestine kudune ya disembunyikan lah. Kok malah cari perampoknya malah ngono. Tak takoni mestine kudu nyengit-nyengit kok malah dijujur. Nggih, mboten napa-napa karena pesene ibu kula nek berangkat ilmu, thalabul ilmi niki kudu jujur kali sinten mawon. Akhire penjahat niku mang
Pemimpin memang tobat nangis pedange runtuh. Dengan pedange runtuh sedih koyo ngono mang terus mikir nopo? Langsung nyungkem saliman karo arek cilik yaiku Mang Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Terus kepingin tobat. Tak lucu. Pin tobat. Sing murid, sing anak buahe, muring-muring. Ya apa sih? Wis oleh barang wakeh koyo ngene. Wis diangkat karo jaran, dilumpukno nang kono, balik meneh diumbal harta iku sing sedekah mah. Lah wong arek isih cilik koyo ngene kok wis duwe sifat sing amanah, jujur koyo ngene iki. Lah aku sampe wis tuwek koyo ngene kok dadi penjahat ae. Kapan tobatku? Karena apa? Kesungguhan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dari kecil. Dididik orang tuanya yang baik. Sampai golek ilmu dipesin kon jujur karo penjahat lu jujur. Lah akhirnya tersentuh kepingin melok rombongane Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Golek ilmu. Sing liyane moring-moring. Sing gak gelem melok aku ora apa-apa. Moring-moring gelut sak bolo dhewe karo pemimpin ini mah. Sampai dicelonteng-celonteng sampai kena bacok ini nih si musuh ini melayu. Lah pemimpin penjahat ini wau. Melok Kanjeng Syekh Abdul Qadir golek ilmu. Hebat Syekh Abdul Qadir dari kecil sudah punya keistimewaan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan kejujuran. Mangkane nek sampean berangkat ngolek ilmu ten mriki, golek ten pondok pundi mawon. Ndak usah membedakan kiai, tidak membedakan ustaz. Semua itu sama. Semua itu adalah kekasih Allah karena mau menyebarluaskan agama Allah. Memurnikan wa kholisidin agamanya Allah. Orang-orang yang dikasihi Allah, orang-orang pilihan Allah. Makanya minimal nek sampean gak seneng karo ulama, minimal ora usah benci. Ora usah dirasani, ora usah dibenci. Wis mendel mawon. Kok dene seneng nek iso diikuti, sing apik-apik diikuti. Ulama niku sing takzim karo ulama. Niki Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani niku cara-cara dari awal seperti itu. Maka mempunyai cahaya yang istimewa. Berarti beliau niku mempunyai nasab yang baik. Sehingga di sini dituturkan nasabun ka'anna alaihi min syamsid duha nuron wa min falakis sobahi umuda. Jawabannya apa? Yasir. Di bawahnya itu. Ya Rabbana, itu ya. Dibaca itu dulu ya. Ya Rabbana, yang bawah itu. Tahu ya? Taklekan yang bawah itu. Ya Rabbana radha anhu warhamna bihi wahlul minal amril asiri uquta nasabun lahu fi wajhi atamalum atun muhitat mala munihat mala ikatus sama isujuda ya Rabbana bareng-bareng si banter wahlul minal amril asiri ukut nasabun kitabullahi awfa hujatan fi madhihi man dayaru mujuhuda ya Rabbana kompak tak ulangi. Jadi pas waktu maca niki, misalkan sampean digawe rutinan, misalkan atau digawe wiridan, ritualan istilahnya. Ketika niki pemimpinnya baca nasabung ka'anna alaihi min syamsid duha nuraw wa min falakis sobahi uquta. Jawab sing kompak. Ya Rabbana wahlul minal amril asiri uquda nasabul lahu fi wajhi atamalum atun
munihat malaikatus sama'i sujuda ya Rabb. Nasabung kitabullahi awfa hujjatan fi madhihi man dayaru mujuhuda. Itu jelasaken tentang masalah nasabipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu ialah termasuk syamsid duha iku cahaya waktu duha. Cahaya waktu duha. Nurun mamin falakis sobahi ukuda. Yakni termasuk dados cagake melteke waktu subuh. Maksudnya yaitu maksudnya pancaran cahayanya Kanjeng Syekh secara nasabnya itu loh. Ngoten niku. Ini kan sebuah syair gitu. Terus mangke di bawahnya Robana iki salaman 16 itu dibaca sampean mengikuti yang nadom yang paling akhir Yasir Lana itu. Paham ya? Yasir Lana itu ya. Yang Yasir Lana itu. Gini ya. Berarti ya Rabbana bil haikalin nurani al-bazi'atil qadiril jilani. Sampean apa? Yasir. Sing kompak. Umuri wa'wina min kulli hammin au bala au adi usluk bina nahjal hidayati wahmina min syarri kulli mu'anidin au jani. Ayo yasir lana kullal umuri wa afina min kulli bi abihi abdillahi farrij karbana waqdi hawaija abdikal bilhani yasir wa bijangki tustin ya ilahi udhnini waj'alni fi bahril mahabbati fani yasir bil qudbi abdillahi tawi illati wa biyahya ahyil qalba bil irfani yasir umuri wa bi Muhammadin wa bihi tabu taksuni saubal baha wal wutti fil asmani yasir bi abihi amdillahi asli sya'nana walidinina fafat minan nuqsani yasir wal tuzbina fi kulli ma qaddartahu bil juni Musa jud bi khairi jinani yasir
wal madhi amdillahi lil ihsani maldan raqidi sumaksuni bima'ani yasir bil anwaril hasanil musanna nawiran aqli wala takrun nilil akwani yasir aufina min kulli wa abihi awwali kulli kutubim bahir Sibtin Nabiyil Mustafal Adnani Yasir Hasaniz Zaki ibnil Imamil Murtada Hamil wa ghaisin nadal hatani Yasir bareng-bareng nggih. Allahumma syur ya bareng-bareng. Allahumma ansurna fahati ridwani alaihi wa amindana bil asraril lati auda'taha ladai. Al-Fatihah. A'udzu bismillahirrahmanirrahim. Ya syaitan mustaqim mantuba alaihi maratan. Dados niku memang donga istimewa. Dadi nek pas waktu niku nggih macane niku. Dados ngeten nggih. Mangke nek semisal punya hajat pas waktu niki sebenarnya wonten tahlil dikit sing pas waktu awal-awal tawasul niku sampean cukup nek mentok mepet maca napa kemarin ibadah rijalallah niku istimewa niku doa yang istimewa. Pun pokoknya berkait kuwagen sangat. Karena sing nyuplik sing ngarang-ngarang niku wali kutub kabeh. Wali-wali sing istimewa dekat dengan Allah semuanya. Ada suatu cerita bahwa nanti kelak di akhirat kita akan berjalan mengikuti rombongan yang kita cintai. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu ketika mau naik untanya, beliau menginjak kepalanya para aulia illah berjalan. Yang terakhir punjer yang akhir adalah Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani yang mau naik ke untanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini penting sekali. Jadi sampean harus cinta kepada ulama, cinta kepada para aulia, para kekasih Allah. Ya, itu salah satu bentuk kita cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga termasuk cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.